Tak umumke dalang sapa sing meh mayang kene bayar 50 yuta ning aku ngono. Kok malah. Sembah nuwun iki ana Mas Jolang barang. Kowe dagelan apa wong delok aja ngono. Oh, mriki-mriki Mas Jolang ya. Kinudang kudang tansah wisalati narbuka rasa pujiku. Vokale sinden banterke kontrol. Sugeng dalu, selamat malam Mas Jolang. Dalu Pak Igit, Mas Bagong Gareng Petruk. Selamat malam. Niki jane niku rapi rencana anggaran niku mboten enten sampeyan. Wong kula ya ora pendagel Pak, wong kok tahlilan mampir. Ning gandeng kula niku ngrumaosi dadi warga RT 7 klebu kelurahan apa Dukuhan Tawangsari. Nggih. Bengi niki niku sampeyan kula sumbangke kangge warga Tawangsari. Waduh lara ngene iki. Disumbangno mongko wong kene iki perlune akeh lho Pak. Ana sing kon momong lansia, ana sing kon isah-isah, ana sing kon sembarang. Aku lagi ndelok cagake panggung iki wis curiga Pak. Kok iso curiga? Lah wesi. Wesi sakmene gedene panggunge gur minimalis wis curiga. Berarti tempatnya ya ming semene. Tempate ming semene. Tidak mengurangi semangat ngerawat adat budaya. Oh, mriki niku angger taun wayangan, angger taun wayangan. Biyen Mbah Marto jaman semono wayangane ning kono kuwi, Jo. Nggih. Nggih, dik dereng enten pos kamling niki. Nggih. Saiki sing digedhekno pos kamlinge wayangane. Iki dudu pos kamling, ngawur. Gedung PKK. Wee, mulane kok tulisane tanah milik kepemerintahan. Niki santai mawon Pak Igit main ning gone dhewe wae. Nggih. Sing penting jenengan ya iso istirahat sesore tak rungokno nang mburi kelir wis peng-pengan. Weh, yo wayange diapik-apikno karepe sok taun ngarep ben dinggo neh. Lho dadi awake dhewe iki melu mangayu bagya khususon warga Tawangsari. Warga Tawangsari sedekah bumi. Sedekah bumi mliginipun ingkang cikal bakal Mbah Peniti Sari. Nggih, nggih, nggih. Anggere acara sedekah bumi nggone dhewe niki ora sah arep-arep. Gene paham. Arep-arep ndang bar Mas. Dadi yo lakone sak tutuke. Bengi niki sampean sumbangan kok aku, kok Pak Sigit. Iki bengi iki tak sumbangke taun ngarep tak nggo tumbal. Wong tumbal niku ora tumbal supaya warga mriki do seneng paring panglipur. Ora apa-apa wong tumbal niku ora kok kudu elek kok Pak Igit. Dinggo tumbal ngeten iki kan tumbal keapian tali silaturahmi bahwa Pak Sigit itu peduli dengan lingkungan bagaimana cara untuk merawat adat dan budaya di tempat. Oh. Dadi ora gur urun tenagane ya tak sumbang Jolang. Nggih Pak Igit. Mula urusanmu karo aku ora usah karo panitia. Mboten Pak Igit. Wis curiga. Amplop iki tak sebul kok lemit iki piye ngono. Ning ora kaya ngono Pak Igit nuruti dhuwit engko ya kurang. Nggih. Dadi awake dhewe sok kala mangsa kudu ngerti sepo lan slira mring tangga apa meneh iki sedekah bumi. Kuwi lak omonganmu. Lah pripun to? Ngono kuwi nek yoga-yoga tak bayare genep dirasani lho aku iki. Ya jenenge wong ya lumrah. Sing baku dalu mriki saged seger waras Pak Igit. Amin. Sowan teng mriki. Wis muga-muga ketrima mring sepadha mliginipun aku jenengan entuk pangestu, pangesti lan dadya tembung sing gati entuk palilah saka Gusti Allah lumantar Mbah Peniti Sari. Amin, amin, amin. Nggih Pak Igit. Sindene kok mboten dijak kabeh to. Panggunge ora sedeng genah dienggo wong telu wis entek ngono. Nggih pun biasane winginane kae sindene nang ngisor iki luwung dikeki nggon teng dhuwur. Nggih. Nggih. Ternyata lokasine sekeca teng mriki daripada teng mriko. Nggih. Penonton kanan kuwatah kiri kathah ngguri kanca-kanca Cakraningrat fans club nggih sami rawuh, tepuk tangan untuk CFC. Luar biasa. Penonton ngarep panggung tembus pasar, ngguri panggung tembus Pandean. Masya Allah. Dadi saking antusias. Nggih. Gek ngaeng kutha isih sedekah bumi nanggape wayang. Wah, betul, betul, betul. Keneng apa kok nanggape wayang, Bu? Sebabe nggone iki ngirit lah nek ketoprak kae walah. Rumate wis berat Pak Igit. Di nggone iki yogane 10 wis ketok guayenge ora karuan. Nggih Pak Igit. Wah sesuk nek umpamane kok digawe minimalis melih, yoga nggawa kendang tok liyane MP3. Ya ora. Ya ora jenenge wayang iki jangkepe ana yoga, ana dalang, ana sinden, ana sak piturute. Ngene iki Dukuhan Tawangsari wis wayangan. Nggih. Sok Agustusan Pak Lurah nek ora wayangan ning kelurahan iki terus piye ngene carane? Lah. Kula wae ajeng takok ngoten lho. Oh iya. Pripun Pak Lurah Agustusan ya? Pak Sukoco nembe pikir-pikir. Nggih insyaallah bendang jenengan aku iso kepanggih acara Agustusan teng ngene kelurahan Pak Igit. Oh nggih. Niki mungkin diomong nek perlu digawekno banner Agustusan teng mriki ben ora batal. Iya, ben. Sugeng dalu Pak Lurah nggih, Pak Koco santai mawon ngeten iki nggih. Kowe wis kenal karo Pak Koco po? Lho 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 lho. Leteh. Lah Pak Lurah leteh Pak Sukoco sugeng dalu. Setiap sasi pisan ketemu teng nggone BRI Pak Igit. Ngopo ning BRI? Nek kula ngangsur nek panjenengane nggih duka. Ya ya wong jenenge seduluran niku ora kok kudu justru sedulur nek ketemu dalan iki dadi lan raket apik lan becike Pak Igit. Ana rasa kangene. Muga-muga Agustusan sida ben nambani kangen nggih Pak Igit. Alhamdulillah. Ya gur wayangan ning trotoar kae gur cilik ngono. Ora masalah wayang loro sing penting rak kiprahe. Dadi to Pak Igit. Ora masalah. Jenenge wayangan iki gedhe iso cilik iso. Nyatane nggon semene wae ya cukup. Wong jenenge awake dhewe iki ora kudu megah dan mewah. Apa wae wong awake dhewe iki pelaku seni Pak Igit, benjang niku panggonane namung minimalis, mengke dagelane disempetke awor kentongan nggih purun. Ora kudu megah, ora kudu mewah. Ora kudu. Kita murah tapi bukan murahan. Kok kaya MC-ne dangdut? Heeh. Bocah-bocah iki angger krungu tembung murah bukan murahan, mesti eling toko serba 35. Iya. Heeh. Ya ora, nek awake dhewe iki diniati kok. Pak iki daleme kono wayange ning kene kok ya. Wong diusungi siji-siji anggo pundak ya kenek wae. Heeh, iki ana sing nyuwun selendang biru, Jo. Weh. Saka Mbah Sarni selendang biru. Tak wacane sik layange. Nggih. Mas Sigit aja lali sarung jagung. Wah, iki gamelane ora ana ya. Nek sarung jagung pelok wis digawa slendro iso iki. Nggih. Engko ya sarung jagung slendro. Nggih. Saking simbah nyuwun uler kambang iki simbah sapa ya? Wis sampe uler-ulerane wong tuwa Pak Igit. Oh, nggih. Terus saking pundi melih? Pun. Nah, cobi Mbak Imroatul Ima Firdaus. Ya dikenalke Jo. Kae Mbak Ima saking Ngebrak Randu Agung Sumber. Isih nom ning Ngebrak, so nek tuwa ngebrok. Sing tengah Mbak Putri saking Ngawen Blora. Blora. Pinggir dhewe Mbak Lila saking Loh Gede Sumber Rembang. PEEE Sumber Yono Sinden. Enggak. Alhamdulillah. Cobi Mbak Ima rumiyin nggih. Oh nggih, Mbak Ima. Jumeneng mriki Mbak Ima. Nah, kersane piyai mriki ni paham. Diringi selendang biru. Kedap tesma aku nyawang selendang biru. Cedake, Mas. Selendang biru sing ngendangi Mas Putra. Walah lah. Iki cakraningrat sing kelas C. C. Kok kok kaya Kelas cukup kok kaya 10. Kok kaya BPJS. Kelas C. C iki berarti turune awar wong akeh. Nggih. Ditelaske Mbak Ima. Ngono, mikir rada cedhak. Heeh, ngono. Asik iki request-e Mbah Sarni. Nggih. Nggih, monggo Mbah Sarni. Selendang biru nih Mbah Sarni. Selendang Selendang biru, selendang biru, hamong ngenaki hati. Engko yogane senggak kabeh nadan 10 ning suarane kaya wong 100. Weh. Nora tekan batin setiamu. Yo. Selendang biru. Sung. Tatapan suwuke Mas. Tatapan janjimu selendang biru. Sugeng dalu Mbak Imraatul Ima. Sugeng dalu. Weh. Mas Gareng, Nggih, Mas nggih. Petruk, Mas Bagong. Yen taun kepungkur sing mayang Awang anak kula. Nggih. Niki bapake mergo dekne ning tugas khusus nggo garap ujian wonten Nggih, kampus. Pak Igit. Lah teng bannere jenengan kalau kinten nek gambare jenengan kalih Mas Awang. Heeh. Lah jebule gambare iki mengkenek. Alah iku ya gen pantes ngono ae, Mbak. Eh? Dadi nek bengi iki awake dhewe mayang, ini kembali Sapa ke sing mayang? Loh, awake dhewe bengi iki nderekke Pak Oh, Sigit. ndereke Pak Igit nggih. Dadi era yang dulu entah berapa puluh tahun yang lampau, wayangan sing asli yo ngene iki, Mbak. Pinarak lenggah do midhangetke, gek saiki iki bakul bedane ki ning bakul. Oh. Nek wayang biyen iki bakul paling mentok ki sego pecel, terus pecel rujak. Saiki jajane seblak sak piturute ana sosis iki pakanan saiki. Nek biyen iki wis ora kacamatane kok deluang kae nek didoni terus bolong tengah ngono wae. Biyen oh, saiki wis ora ana. Sekarang itu mainan produk-produk pabrik, nek biyen permainan anak-anak itu dari inisiatif sendiri. Oh, bekecot loro dijepit pring terus tok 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 tok. Ah, Cilikanku kuwi. cilikanmu. Angger anak ora duwe dolanane ngono-ngono kuwi. Saiki dolanane apa, Mas? Kulit jeruk. Alhamdulillah niki gang loro nggih Pak Igit. Nggih gang loro. Nggih gang loro alhamdulillah tak kira ning gang papat kono mau. Lah kuwi arep gang papat bablas apa piye? Lha mboten usah Pak Igit, mangan mriku kanca-kanca kuwatah ngono. Ayo kanca-kanca. Ono apa to, Mas? Lha niku Kanca apa? gang papat iki termasuk juga riwayat saya dulu. Dulu itu banyak waktu ketika itu lho ya. Iya, iya. Dodolan rencek kan akeh wong kono to, Mbak. Nek wong kene iki wis pegawe-pegawe kabeh gang papat kono kuwi. Jaman biyen. Jaman biyen, biyen ki uripku rekoso. Saiki wis penak. Alah ajek ya Pak Igit. Ajek rekoso. Ajek rekoso. Lah sok ben kuwi arep bablas ning gang papat sisih kono dhewe tan dhewe apa piye? Wah, Golek kaplingan ning kono sik piye? Walah ampun Pak Igit. Lah ngopo? Ngentosi pitulasane lho Pak Kaca. Ayo malah bablas mriko wong meneng kabeh. Gatekno. Kok meneng kabeh? Ah nggih wong aku liwat ya ora disauri. Assalamualaikum ngono ora disauri. Lah nek ana sing nyauri waalaikumsalam ora mlayu kowe. Ada ya tetep jerit to Pak Igit. Nah, iki Ibu Mbak Ima, Mbak Ima ndongake napa dhateng warga Dukuh Tawangsari menika, Mbak Ima. Nggih, mugi-mugi Dukuh Tawangsari tansah ayem tentrem baga mulya. Amin. Amin. Niki napa nih? Maesahe napa? Sebagian besar nek nggen kula kan petani. Nah. Nah, mriki. Nek mriki mayoritas bakul wonten. Pegawe kathah. Oh, Pegawe pegawe, kathah. nggih. Wira swasta Wira kathah. swasta akeh. Nggih. Nek Mbah Sarni sing nyun selendang biru mah barengane Pak Bringos. Yen. Ya Kowe kok yo apal? Lho Pak Bringos iki nek urung ning kutha Rembang nek urung ngrawon Pak Bringos iki padha karo Saiki ganti Pak Jenggot. Iya. Yen Iya. kowe wis bareng ngrawon yo kok Rembang kok dhewe. Oh iya. Yen. Iya. Aduh, aduh, aduh. Era perjalanan. Nom nembangan anu Mbak Ima, uler kambang Mbak Ima. Nggih, lho niki kali jumeneng mboten napa. Mboten napa-napa. Ora. Uler kambang sik bar kuwi digetke. Nah, Sore mau wis jagat tak kon mayang walah glelenge ra kono. Mayange senenge ra kono Ning bocah. ketingale calone sae sae jagat benjang. Oh apik aku saumuran jagat urung iso kaya ngono kuwi Dereng kok. saged ngene. ayo sampe jagat dadi pakane nggon ngguri dalang wong wis pelo kok. Raimu. Lho pripun to? Dalang saya sepuh iku kudu mangestoni. Wis ora patek cetha, suluke ora patek dawa, iku kudu nyengkuyung anake. Ngono lho. Minimal aku ya ruwatan sik, sing ruwat aku. Lah, jenengan bagian ruwat-ruwatan. Kok nek ana dana semene anake iki anu co ngoten. Mangestoni. Heeh. Ketoke dadi nek jagat ki bocah. Dadi muga-muga lurus kaya bapake. Wah kandhani tetep lurus, bapake lurus. Lurusnya ke depan apa ke samping? Ayo. Miring. Lurus ya ke depan. Wis seneng aku. Uler kambang iki termasuk kesukaan Pak Sukoco. Kowe Nggih kaya anu pirsa gending-gending Jawa, lagu-lagu Jawa nggih Lho pirsa lho nggih Mas. lho uler kambang, uler keket sembarang. Bah, uler jaran sak gerobake. Nyerempet kowe, Jan. lho jenengan eling uler jaran mboten biasane ning godhong jagung ngono kae. Sing gedhe ngono kae. Dibakar terus ususe mbledos bar pangan biduren. Saiki ra ana bocah doyan walang iki ora ana. Ora eneng. Nano nano monggo Mbak Ima. Becik apa wang urip neng ngalam Sing senggak ya kompak-kompak. Kompak. Wit klopo manglung ora-ora, sawahe jembar-jembar parine lemu-lemu. Lah, Kok mboten nyambung? Piye? Janji sabar lan aja kesusu. Lah kene wit klopo manglung ora-ora kono tetep janji sabar. Iki kok jenenge kolaborasi. Oh. Anu jenengan nembang Uler Kambang Pak Sukoco ngeten. Cocok sok Agustusan yo iki neh. Oh nggih, ya Allah nggih Pak, kula siap Pak. Kok apalno lho ya. Apal aku Mas. Engko nek lali elingno. Nah. Sampeyan yo nderek to, Sok. Lah aku sampeyan iki yo tetep melu. Uler Kambang yo pekarmane Pak Jo sego goreng kuwi Oh, uler kambang. Sik to, jane iki jenengan pirsa apa ora to Mas sing paring asma Pak Sukoco niku? Embuh aku anggere muni Pak Koco do ndiluk kabeh iki. Lah berarti Pak Koco sedaya. Ya Pak Koco sing ngagem peci nika terusan Iki yo pecinan iki yo maksudnya peci. peci terus anu ngagem klambi sak menten putih nika. Oh sing putih. Oh, iya, Pak. apal. Oh, sing. Sing udute keluke nganu lho, Nduk. Keluke Keluke piye? banter. Wer wer wer. Bapak Minjang Agustusan tembange niku. Iya iya. Monggo Mbak Ima. Bebasane suwe yang ngundah ke lopo. Ya Mas, aja mingar-mingar yen mingar monjak keplingar. Yen wis kebajir wong denger. Makasih, makasih. Sepeda Pak Igit niki Pak. Pak Wah, Mas Budi. Mas Budi, Pak Mas Sukoco nek Pak mbok bilih Koco. badhe. Mau minggah paring dawuh. Lah minggah paring dawuh ngono. Alah nggih, lah ngoten minggah riyen dadi kersane gen ngoten monggo. Kersane pirsa. Ah mungkin ada ucapan untuk masyarakat. Nggih, kali Pak. Sukoco monggo. Nah, cocok, Nggih. cocok. Alah cek nganggo ngeten barang. Jenengan arep-arep, Pak. Kula niku batin kok ya tumus. Monggo Bapak. Nggih, ngaten mungkin ada sesuatu yang mau disampaikan dengan adanya begini atau mungkin adatnya monggo. Sithik kersane. Nah. Oh, jenengan pegang sas. Pak Jolang terkait 17-an. Kula nggih punya angan-angan seperti itu. Oh, Tapi nggih nunggu pokir. Mboten napa-napa sing penting ada harapan Bapak. Nggih nek mboten. Tiang niku kudu siap. Dadi harapan apapun sepahit apapun kita harus siap. Tapi mosok jenengan ra sida kan yo gak. Iya. Itu cita-cita. Kantun Pak Sigit. Oh nggih. Nek kula niku siap mawon. Ana Pak Sigit kantun malah gak sida kabeh lho ya. Lho, Ah. leteh niku anggota dewane pirang-pirang mosok ora sida. Lah. Iya iya iya. Mungkin Pak Budi Nggih mboten kudu wayangan kula mboten monggo sinten mau sing Ah. penting iki. Terus pundi menurut penjenengan warga Tawangsari yang begitu antusias dalam acara sedekah bumi dan enten wayanganipun Bapak. Wah, mike setunggal meneh. Nggih, matur nuwun Mas Jolang Nggih. ingkang ganteng piyambak. Alah jenengan kula niku Pak jenengan kok ya ora pangkling kula ni nom-nomane dadi Power Rangers Pak. Nggih, pun ngertos kula. Dadi apa Mas sampean? Power Rangers ya. Power Rangers sing sing ndi wong sing endi? Ya sing ning bangsa-bangsa. Saiki sing ning bangsa Power Rangers. Nggih Bapak, monggo. Nggih, matur nuwun. Nggih, nuwun sewu niki sakderenge kan kula sampun to Mas. Heeh. Kepareng nenggah riyin nggih kula. Alah awakmu ning kene sik dadi sawangane ben ra koyo grahana nggo apik-apikan kok malah. Nggih. Pak Koco ra di mriki kersane teng streaming niki dipindah nggih angel lho Pak. Monggo jenengan sing mriki mawon monggo. Daripada mindah cagak listrik. Timbangane kula mungkin ngeleh niki. Bisa diambil to Mas? Nggih. Lek ku ngomong kapan kok jenengan terus. Nggih pun Pak. Monggo. Nggih. Andik rono mah ketok iki ya ora beres kok. Loh, ketua panitia e. Lah pripun wong ajeng ngendikan kok malah ndelok kula. Lah nek kok jenengan ndelok kula ora guyu, bojoku roh aku langsung tak arani meteng jebule bosen no, Pak. Layak kok bojomu nek ngerti kowe ida-idu terus. Kula kira ngidam jebule roh raiku jare munek-munek. Monggo Pak, enggal paring dawuh. Nggih, matur nuwun. Mbok ampun riyen, ampun riyen. Ampun kene ora tak buntoni. Wong wis rapete ngene kok ya ape rono. Monggo. Nggih, pindah melih kula matur nuwun kagem Pak Sigit sak rombongan, Pak Jolang nggih. Nggih. Kula mewakili panitia warga Tawangsari. Nggih, Bapak. Pindah melih ngaturaken matur nuwun. Masalahe napa nggih? Lah pripun wong jenengan sing ada masalah? Dereng ngomong. Aduh. Nggih masalahe. Masyarakat Tawangsari kula sakjane ketua panitia. Nggih Bapak terharu aku. Kula mung ngomong kangelan, Pak. Kedepi jenengan. Sik sampean apa tak bungkus kresek abang mang ya, Mas? Aja ya Mbak Cek nduk ndas Pak kutu. panitia. Nggih, pindah melih nggih. Nggih Bapak. Kula sebagai ketua panitia ngaturaken matur nuwun sanget dhateng daya warga Tawangsari khususnya nggih, Leteh pada umume. Kalian Bapak Lurah Leteh ingkang sampun silae ngijini nggih maestoni anane tasakuran napa sedekah bumi Dukuh Tawangsari Kelurahan Leteh. Nggih Bapak. Dan saged nguri-nguri budaya Leres. leluhur cikal bakal Dukuh Tawangsari. Harus Harus iki bahasa Jawane apa leh Pak? Kedah. Kedah. Nggih Pak. Yo. Nggih. Nggih kedah midangetke. Nggih nggih. Harus iku kedah, Mbak. Nggih. Aku melok goblok ya, Mbak. Gumun aku. Janjane ra iya. Lali. Harus kedah. Sampeyan nyambi sampeyan dagelan. Nggih. Jenengan nyambi mawon Pak, kula tak balik neh lho Pak. Nggih, kedah. Nggih. Kedah mengingeti Nggih. Saben tahun nanggap Pak Sigit wayang kulit. Soalnya napa tangga dhewe, Pak. Nggih, Pak, murah. Niki pun positif angger Selasa Kliwon nggih. Amin nggih. Selasa Kliwon. Insyaallah nggih. Oh, nggih. Insyaallah Pak Sigit. Nek ngoten kan tahun ngarep kula bunderi riyen. Nggih. Bunderi Jo. Nggih. Kowe tak sumbangke meneh tahun ngarep. Nggih. Mas tak bunderi Kalih kok bancaan. Bapak-bapak panitia semua RT di lingkungan wilayah Dukuh Tawangsari. Nggih. Seneng banget anane kegiatan acara sedekah bumi tasakuran di Dukuh Tawangsari. Bab niki kula niki badhe mudhun saka ketua tapi ranto, Pak. Ampun, ampun, Pak. Jenengan medhun ketua walah engko ora karu-karuan. Liyane kersane nderekke dan mendukung mawon. Ya. Matur nuwun sanget dukungane bapak-bapak, ibu-ibu, warga Dukuh Tawangsari anane kelaksanan Dalu menika. Dalu menika saged ngibur sedaya warga. Segara warga mugi-mugi dados amal. Kok mau ajari iki piye? Lah pripun wong ki ambake senengane mlengak kok. Aja le mah aku delikno ning ndi kono le mah. Nggih mugi-mugi warga Dukuh Tawangsari niki rezekine lancar. Amin amin Bapak. Nah, bumi ingkang tinggi dinciki dinciki niki saged maringi sehat. Amin amin. Maringi napa malih Pak? Rezeki. Rezeki. Seger kewarasan. Seger kewarasan saking Gusti Allah. Amin. Amin Bapak. Tuhan cara bahasa Tuhan Yang Maha Esa. Nggih. Nggih. Sakniki pun kula Pak Lurah niki. Nggih raketang sak kalimat niki Pak Lurah kedah mengucapkan napa kagem masyarakat mriki. Monggo Bapak. Nggih. Matur nuwun wedalipun. Nggih, Bapak. Pak Jolang. Nggih. Dari tadi manggil-manggil saya sudah insting saya sudah terasa. Nggih. Itu orang udah muncul-muncul lah, makanya saya sama Pak Ketua, oh, Pak ndang munggah. Lah selak diarep-arep. Lah kok kula arep-arep nika fatwa-fatwa panjenengan. Ya oh gitu nggih nggih. Wah. Tadi sudah diutarakan Pak Ketua panjang lebar. Ya, saya cukup mengestoke mawon ngoten. Nderekaken sedaya warga. Iya, itu saja. Saya sembah nuwun, sembah nuwun, mengikuti saja. Sembah nuwun, sembah nuwun. Nggih. Cukup ngoten mawon nggih. Nggih, akhirul kalam ngoten Bapak. Sampun, sampun. Nggih, sembah nuwun. Sembah nuwun matur nuwun Pak Lurah. Pak Sukoco, Pak Budi, tembangipun ngimpi nggih. Ngimpi sabawane. Oh, nggih ngaten, ngaten. Matur nuwun sanget sakderenge. Nggih, sembah nuwun. Turuk, turuk, turuk. Matur nuwun ya, Pak. Matur nuwun. Sambutan selesai. Matur suwun nika Bapak Ketua dadi ngeten Pak Igit. Ora perkara cilik lan gedene mengadakan suatu acara yang bisa terlaksana. Masya sederhana niku wah repote mboten kantenan. Repot harus bisa menyingkronkan segala kondisi. Luar biasa. Tepuk tangan untuk warga Leteh dan Tawangsari. Iya, oke, Tawangsari tetep gendera. Matur nuwun kanca-kanca CFC Pak Eko, Pak Kasmani dan Ketua karo Bendara wis komplit udah rawuh kabeh. Dalu. Nggih. Request-e mau ngimpi. Ngimpi. Dadi awake dhewe duwe impen Agustusan iki wayangan. Ya urung mesti kok. Lho nggih to Pak Igit, wong cita-cita iki Gusti Allah iki halal. Oh, iya. Segala cita-cita itu halal. Kita berencana Tuhan penentunya. Oh iya. Coba Mbak Lila, Mbak Lila. Gimana kali? Salatullah salamullah Rasulillah. Pengumuman Mbak Lila Pangestuti menika sarjana pendidikan. Alumnus UNES Semarang. Ngantos sak menika dereng kagungan pacar. Sapa ngerti judune Jejaka saka Tawangsari kene iki ya ora ana sing ngerti. Terus dadi tanggaku ya Mbak Lila. Pak Lurah perangkat enten ingkang tesih legan mboten Bapak? Enten. Enten Nduk Motin. Motin. Motin ora apa-apa. Ah malah genah awakmu bojone Motin nek ape mangkat kok wis diwacakno kulu ben selamat. Ora apa-apa. SPD kok ameh kembar titelku to. Jenengan apa, Om? Lho titelku ki MBG. MBG. Ya iya. Tembange ki ngimpi. Dadi impian Bapak panitia yang kemarin acara sudah terlaksana. Nggih, komplit mriki acarane enten pengajian, barongan, Barongan kirap. siang. Nggih. Pengajian wingi jane sing ngisi kula tapi kula repot nggih. Jenengane ngisi pengajian. Lho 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 ning pengajian ngerti urung ngerti to nduk aku. Dereng. Aku anggere ana pengajian ki mesti dodol. Ya Allah. Tak kira ceramah. Mbah Nawawi mau dalu. Nggih, berkah-berkah. Ngambara ing awang-awang ngoten Mbak Lila. Hati-hati lho nduk sing nyuwun lagu iki pirsa nut. Coba etok-etoke kowe gandrung karo Mas Jolang, pria yang kamu impikan adalah Mas Jolang. Nah, aku engko mbok moh terus mbok tututi wis piye carane ngono ya, Mbak. Piye Jo nek Lila karo bojomu ayu ndi Jo? Pak Ikit pripun to? Lah piye to? Nggih, apik niki ta Pak Ikit. Tapi wong niki wis kula anggep anake kula dhewe. Nggih, Ayah. Ayah terusane mrene ayah yo yo ngono ya. Iya. Kuwi alah kok. Alah yo yo. Awakmu gandrung jajal umpamane aku ki kaya dening Joko Tarub, awakmu Dewi Nawang Wulan sing gandrung karo. Oke, nggih latihan nggih, Om. Oh iya latihan. Joko Tarub kok merongos. Joko Terop, Pak. Lho Joko Tarub anane merongos sih mergo kesel gawe sing ape dienggo adus widodari niku lho, Pak. Oh. Wong merongos sampe ora nek dadi bojone sing dienggo ya gak raine kok ya, Nduk. Lah napane? Hmm. Napa? Ati. Eh ati ning kene. Kadet ati. Nah, Ngambara ing ya Mbak Lila. Ngambara ing awang awang Kang Mas. Piye wong ayu? Aden ana katresnanku Kang Mas. Gandeng aku aja kaya jijik ngono ah, Om. Aku kira ya urung nate to jenenge tepang karo kenya apa meneh terus gandeng asta kaya ngene iki rasane ndredeg aku. Ngaten. Iso. Wah, asem ngambung barang. Piye, Om? Piye, Eh Mas? alah Pak Lurah iki ngendikane. Piye? Kalah rai menang nasib ngoten lho. Rai kaya cok bakal. Alah mboten napa-napa lah wong niki takire kok. Hangelangut bebasan tanpa Eh cah. tepi Kang Mas. Piye wong ayu? Mang persani wonten nginggil menika lho Kang Mas. Ana apa wong ayu? Manuk-manuk sajake padha seneng nyawang awak dhewe. Ora sah mikir manuk ning dhuwur iki sing gemlethak wae akeh. Endi gak ono Oh, wong edan. Di mau. meripatnya. Lah kene bakul-bakul kene iki ana lho, Nduk. Teng nginggil Mas lho, Lah lho iki kan lho. gemandul. Nah, iya manuk iku panten pantese gemandul. Deleng ngisor bathok kucing. Nerabasing Gayane. mendung. Kayak kuwalik ngono piye ya? Kuwalik. Posisine ketoke sing wedok sing ngarep kene. Oh iya. Jan ora Balene. palaman blas. Eh, mbah aku iki wedi nek kon bayar. Ya genah. Asem arek. Miber ngideri jagat. Jo, sing bayar sinden ki dalang. Aku lho ora wani ndemek sinden. Kuwi makmek makmek gondang gandeng rongkal rangkul. Karepmu piye? Dalang iki udale pamulang kudu iso duwe rasa iri iki diadohke. Lho. Mergo wis dijatah dhewe. Nek sinden iki jatahe dagelan wong dalang kok iri wis dijatah dhewe. Jatahku apa? Gedebok. Walah. Iya ya. Mulus malah ya Allah. Oh iya gedebok iki nek dilus-lusi nek entute gedhe malah larang ya Nduk ya. Entute sinden sing ngenyang sapa ya ya. Malah ra ono. Kok gandeng neh gandeng neh. Alah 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 alah. Bagusi. Alah jenenge gandrung gak apa-apa ngono ngono. Jenenge gandrung. Ya Mas usahane jenengan. Iya. Sedot WC abadi. Ora iki ora sponsor iki, Nduk. Iya. Genti kowe sing nembang, Jo. Nah. Ngulandara ngam aku cara gak merongos ganteng lho ya. Iya, ancen. Tinggal ayo omong tuwa. Angel men. Aja wong sing didol ki ya merongose kok. Eh, ngono nek gak Andinge merongos. karnaval jeblok mendelepe tak odot nek kok iso lho. Ben merongos. Ngambara ngunggahi gunung. Gak aku ya, ngono nek aku jawel-jawel barang gak aku. Ah, Yo mbok jawel, Dek. tulung Mas usahano cedhak untuku gak bengung Mas. Untumu pancen mare bibet. Angger awar untuku kok mik endi ae kok. Ndek ini adan yo ngono. Awar untuku urung wayahe hayalah solah aku yo hayalah solah. Goro-goro wis bengung sik ya nadane kok ya. Katungkul ngumbar gagasan. Iso nyuwara jebule. Lho. Aja elek wonge lho ya. Lah lek apane? Lah ya elek kabeh. Sak temah kinawa ngimpi. Wah iya. Luar biasa pancen iki. Kowe dagelan sing serba bisa kok, Jo. Alhamdulillah Pak Igit. Nembang ya iso. Nggih, Dagel ya iso. nggih. Maling ya iso. Nika ampun mari Pak Igit. Wah, saka. Ampun mari wong wong jenengan sing kula setori ya wis mendek ndak ya. Dadi kula ya wis mari. Mbok kira aku penadah. Lah pripun to wong aku maling setore rono jenengan wis ndalang wis bro wis iki. Ya maling ilmu Pak Igit. Oh iya maling ilmu. Dadi sinau ora kudu nganggo guru utawa buku iso netra iki dienggo ndeleng jagat raya iki iso nggo sinau kabeh. Iya. Coba langgam ngimpi ya, Jo. Nggih Pak Igit. Diwiwiti saka vokal Mbak Lila. Nggih. Menoi. Yo. Sripat sripit lempehane mrake simpen gandes luwes wiragane hang lam lami. Sedhet sing eset beso sangat tipu sana dasar ayu masih kenyot tanku jiwa. Tak caketi aduh mesem sepet matu. Nurah serangka tak gandeng malah guyu. Pengendange nom-noman titis tutukane ya. Kesayanganku ki ya, Om. Oh iya. Saking bocah nek apa-apa pinteri ngono kuwi kan. Katon bunga kang pindhap sari. Matur Muga-muga nuwun. bengi iki lantaran awakmu nembang ngimpi dipangestoni Mbah Peniti Sari. Amin. Terus ndang entuk jodoh. Amin. Doanipun mawon SPD nggih. iki ana wong wong golek jodoh ki sing penting padha nrimo. Oh iya. Padha nrimone. Ana keluwihan, ana kekurangan iso padha nrimone. Ora masalah sugih bondo ganteng lan liya-liyane. Rupa iso tuwa, bondo iso lunga. Iya. Mulane aluk ngepek sing elek-elek ngene iki lho. Mbak Lila tesih teng mriki mawon nggo ngancani Jolang ben dikancani karo Mbak Putri. Oh ngene. Iya. Mbak Putri niki idola. Kene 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 kene. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Wa maulana Muhammadin. abadana sholat monggo atiku kaping pisan maca Quran sakamane kaping pindho sabengi lakonana kaping telu wong kang saleh kumpulana kaping Ah. Jenenge kerawitan kelas C ya ini. Nggih. Nek suwuke ora dikencani ngono wis kaya ibu-ibu kae. Nah. Eh. Ini Selamat malam Mbak Putri. Selamat malam Pak Sigit. Wah, iki kok mbluro. Oh, Piyayi Blora. Upama padha legane antarane Putri karo Mbak Lila, sampeyan pilih sapa upama padha legane? Ayo, Ayo. milih. Se, aku yo Ora sah kemaru. aku ape golek sing Gagina. se, aku ape golek sing susone apik lho, Nduk. Dadi kaya ya nek padha legane iki kenaning milih. Ning wong milih iku nyok iso salah. Kudu perkenalan pendekatan dulu. Oh iya. Kaya Dik Putri iki ya ana keluwihan lan kekurange, kaya awakmu ya ana keluwihan kekurangane. Kabeh menungso ku ora ana sing sempurna. Nek kowe kok kekurangan kabeh yo. Nggih Pak Iki, kula niku kurang kabeh niku. Enten sing luweh sitok. Apa to, Nok? Wajanipun jenengan. Harus sih bahasa Indonesia niku bahasa Jawa. Untu. Dalu Mbak Putri. Nggih, dalu Pak. Pripun kabaripun, Bluro? Sae alhamdulillah. Alhamdulillah. Menika nadyanto wayangan menika mun pakliran ringkes ning Pak Wanto saking Kudus nggih. Rawuh. Om Nafik bareng nunggoni. Mesti dikira ana Mbak Eni, wong panjenengan niku penggemare Mbak Eni. Nggih. Mbak Eni nembe tugas. Tugas apa? Hari ini jarene ajeng teng luar negeri. Ngopo ya? Ayo teng mriko dukolah napa ben wis kono. Yo, ki piyayi kene urung patiya tepang nok dirimu iki mblurone sembing mundi. Kula mlurane Ngawen, Om. Ngawene pundi? Ngawene. Kecamatan Sri Ngawen. Gading. Oh, Sri Gading. Pelosok desa kono. Berarti krocok, krocok rono terus. Oh, nggih, nggih, nggih. Kowe kok apal daerah kono, Jo? Lho, nggih niku wau to Pak Igit, kula prosesnya itu ndak langsung di panggung dagelan. Kula anane roh daerah-daerah riyen kan ya ngrosok bareng to Pak Igit. Kok ya Oh, oh. Krocok Sri Gading. Nggih. Mrono terus tembuse nggon Japah kuwi ya Nok ya. Jagong, Japah. Jagong Japah kuwi. Wis awakmu walah apike kok iso ngene. Apane? Ya apik. Alah kok ayu wong macane awan padha ayu. Lagi ini. Ya padha ayune. Wah. Kyai Putri nek sing ngadi salira busana kepareng nembang Podang kuning dibawani engko digarap tayub. Gamelane gur slendro. Nggih, Dik Putri. Rondok mriki, Nduk. Mas kamerane pas ya, Mas? Kamerane pas. Pas. Oh, mepet sithik ora pas jare. Nah, Alah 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 alah. sedeng ngene. Aja dadah kamerane ben sedeng. Disoting kok kaya sinden loro ngempit kirik terus. Mosok kirik. Mosok kirik. Saiki wis ora ana kirik. Lah ngopo? Ae ning jeruk dikepruki aja setek. Kok diperi. Kowe ngerti carane mateni kirik? Lah niku Pak sing mari deg-degan carane pripun to Pak Ikir? Wo. Aku ki dikoyokno kewan apa ae jane ora apa-apa nek kirik iki ancen aku semelang. Kok iso sumelang? Lho lah nggih jenengan niku ora ngerti apa ora carane mateni kirik? Ora. Lebokno sak kepruk ndase Pak Ikir. Kok yo ngerti ya. Apal wong aku bakul kok. Oh. Ning nyatane nganu jo ora kabeh do ngolo-olo kowe ning nyatane pas cilikanmu mbiyen ibumu mbokmu ki yo ngelem kowe. Anakku Jolang sing bagus-bagus dhewe, sing ganteng-ganteng dhewe. Lah ya ngono to kudangane wong tuwa. Leres. Heeh. Dik biyen iku anggere ape sekolah ngoten kan angger dina Selasa kan enten senam SKJ. Iya, iya, heeh. Terus bagus-bagus dhewe Mas, bintang-bintang dhewe, ganteng-ganteng dhewe ngono kuwi. Heeh. Ngono ku angger bar istirahat aku jejer kancaku ya tetep elek dhewe. Jenenge itu bentuk kasih sayang wong tuwa ki Ah. ning anake ngono kuwi. Ibu itu selalu membanggakan putra dan putrinya. Mulane ngantek ana lagu sing saire bagek sang surya menyinari dunia. Lho, kasih sayang yang tulus tuh bapak dan ibu. Nek ngono kuwi apa lagu-lagu? Lho. Tak bedheki nek ngono, Jo. Coba lagu apa sing ora nganggo huruf R? Ayo. Lagu apa? Sing ora ora ana hurufe R. Pada hari. Oh, iya. Alah pada hari lagi ri wis R. Terus Mudian. Nah. Balonku ada 5 oh, iya. Alah rupa huruf R. Alah nek sampean ngerti. Ngerti no? Lah apa piye? 1 1 ditambah 1 sama dengan 2. Ono R ora? Ora ono, ora ono. 2 ditambah 2 sama dengan 4. Ono apa ora? Oh iya iya iya. 4 ditambah 4 sama dengan 8. Ora ono R blas iki. 8 ditambah 8 sama dengan 16. Oh, Iku mau yo aku sing tak nyanyekno yo gak ono R. Pada hari Minggu sutulut ayah ke kota. Kuwi cah pelo. Iki ora nganggo R yo. Oh, nah, eh iku lagune Rita Sugiarto lho. Sing piye? Sing piye? Sikapem yang berubah. Sikapmu kok sikapem. Wong Rembang kok ora wong Rembang nganggomu. Arang wong Rembang nganggomu. Berarti nek wong Rembang nek nyanyi sikapem yang Oh alah. Oh ya Gusti, Gusti. Podang kuning dibawani urut ke Mbak Putri. Mbak Putri terus Dik Lila. Dijengkleng jo. Oke, siap. Na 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 na. Aduh dalit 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 tak tak. Mumbul jeleng. Oke. Wes ya. Nadyan wujud. Kok mangklung sik kowe? Ambumu kok lenga putih ngemiki apa piye to, Nduk? Iya, Om. Oh iya. Putrane umur pinten Mbak Putri sakniki? 8 bulan, Pak. Oh. Maklum ya ambek wong ngemiki. Ora apa-apa, Nduk. Gelem, Mas. Menungso itu menungso itu ada masa-masanya. Ketika pacaran, Iya. mesti sing dilingi apa? Minyake, Mas. Engko ngageme apa, Mas, minyaknya? Iya. Lah engko nek wis di putra aja lali, Mas, pempese. Gawa, nggon dote barang kae gawa. Iya, saiki. Perubahan. Lah nek wis tuwa, Mas. Wis tuwa ya kaya tuntun ngalor nyabrang ngono montor. Lali remasone, Remason, dhuwit tik. Dik-dik ngangger ngene kuwi menungso kuwi gentenan endi moraine. Rai dhuwur. Oh alah nggih Pak Iki. Rai kok ngulatke ngisor. Ngisor ki ya rai kok. Rai apa? Rai lok Pak Iki. Oh, wong edan, edan. Ayo Nduk. Nano nano. Balene, Bu. Nadyan Jengleng ya? wujud temo peksi Kumbul sing dhuwur, Jo. Wup. Ono lho Nek umat. sing tak jaluk. Nek umat kayak pinuk iku. Pengendangnya anyar. Coba ganti-ganti ganti Mbak Lila. Heeh. Nyinggil om. Lah. Eh mbondo aku iki kero kok. Nano. sing dhuwur. Wup. Aduh, Om. Perih. Weh, lah iki. Ya terae ngono nduk pertama. Eh, Om. Ya. Aku gong tahu dijenggleng. Lho mulane latihan sik. Mudin. Mbok yoga-yoga iki ditawani kon jengleng kowe. Coba anu engko esuk aku wis kagu aku wis duwe nomere Pak Lurah sesuk tak takok perangkat ingkang legan menika sinten. Wis apa arti dadi jodohmu? Iya. Iki lho Rai. Iya ya nduk wong aku iki kero kok. Rai kok nganu niki wae. Wong urip iku aja ndangak terus kudu nganggo ndiluk ben eling sangkan paran. Kok iso eling sangkan paran? Nyapa sangkan paran kok tangane ning kono ki? Lah mbiyen apa ora do kok kono to, Nduk? Kono. Lah ya kok kono mrono lumantar Kanjeng Ibu. Oh iya. Iya. Wis to aja ngono. Pancen dagelan iki lambene iki lunyu kaya bebar ngemut oli. Kudu profesional no Pak Igit, Mas yo sumbangan yo tetep harus ngono. Iya ya. Iki aja nang kene to. Kok slot nyedak lho. Jenggleng iki kudu nganggo persiapan dan perasaan. Engko nek aku ning kene kaya aku jijik. Ya wis ya rene. Ah. Iya ya. Alus. Sing guyu terus kowe kenal, Jo? Ora sing guyune banter iki urune ya padha lho Pak Igit. Sapa sapa sih? Bojone Juki. Masa? Oh iya. Iya. Alus manis. Cedak kene iki. Nyengsa. Make. Wup. Wup. SMBG Apa iki? sumbangan. Kowe tak bayar lengkap. Lho maksude rak jenengan sing nyumbang warga mriki to Pak Igit. Kowe tak bayar lengkap jengleng sing dhuwur sing jiglok ndase sik. Oh. Wah, iku penganiayaan. Ora ya. Iya. Di awake dhewe. Wis kowe kare neruthuk-neruthuk bloko. Kene sing anjlok iki rasane geser e. Apa sing geser? Hmm. Ganti Mbak Lila. Sik, Nduk. Sik sik ana apa kok sik? Apa, Lek? Nun sewu, Bu. Jenengan nek guyu nek mesti keri gini. Lah napa? Liyane wis bar, liyane wis bar guyu mlengak lagi. Mbok bersatu ngono bareng. Kudunge anyar, Jo. Kula wau wis liwat kono gak ngerti Pak Iki. Sing Lah piye? Mas? Ya jenenge wong bar Idul Fitri. ku, Terus? Rono wae ibu-ibu ana sing kudunge anyar, malah ning kene iku jek ana regane rung dikletek. Rung diklothok. Wis dereng dikletek. Piro? 27,5. Ana sing kendil-kendil ngene iki. Menika nek jolang ning kali ibu-ibu niki akrab mergo omahe sakniki teng Kali Ombo kan cedhak kalih kula. Nggih. Kok ibu-ibu angger sore nglumpuk ning pendopomu ngopo aja kok ana wong 10 ana 12 ngopo kae? Bang Mekar. Apa? Bang Mekar. Ah, mbok takok Bu Sigit yo melok njukuk ngono. Mbok takok. Bang Mekar. Bang Mekar. Terus kae dok ngadeg do muni kur bareng do muni piye gitu kae? Selamat sore ibu-ibu. Heeh. Selamat sore. Heeh. Semangat sehat-sehat. Ayo kita pertama harus mengucapkan janji-janji. Oh piye ono janjine? Weh, enten. Piye janjine Bang Mekar piye? Kami berjanji akan membayar tepat pada waktunya. Heeh. Apabila ada yang tidak membayar, Heeh. lainnya harus nalangi. Orang ngono ya ora iso cair lho, tanggaku tenan. Piye? Tanggaku 10 sing 9 wis bayar ape cair sing siji ora. Sing siji diujar-ujari wong pirang-pirang. Gara-gara kowe ape gas desa ora sida cair. Ngene iki sesuk nek bayar piye ngono. Ah, itu salah satu Pak Igit. Boleh. Boleh kita pinjam atau utang jangan besar pasak daripada tiang. Utang penyemangat hidup. Oh, betul, betul lah. Kowe pendopomu yo rame nggo kegiatan ibu-ibu terus kejaba Bang Mekar yo PKK bareng ya, Jo. Yo nek kula Kene gedung PKK iki. PKK itu harus mengikuti. Kowe hafal mars Loh, PKK? Karena mars PKK itu ibu-ibu harus setiap perkumpulan itu ada. Piye? Ibu-ibu, mari kita menyanyikan Mars PKK. Heeh, piye proses? Marilah hai semua warga Indonesia membangun segera. Bar lagu niku. Heeh, bar lagu. Terus salah siji maju. Heeh. 10 program pokok PKK. Oh iya. 1. Heeh. Urung. Piye? 1, penghayatan Pancasila. 2, gotong-gotongan. 3, Kok gotong-gotongan? Maksudnya bareng-bareng iku lho Pak. Gotong royong. Gotong royong. Iki apa? 3 papan 4 pangan. Oh, ngoten niku. Wah, maka itu penting. Yel-yel itu penting. Penting, Pak. betul, untuk betul. memberi semangat hidup. Somben ibu-ibu PKK kelumpukane gedung kene sing ngisi kowe ya, Jo? Ngisi. Nggih, Pak Git. Lah karek ngisi acara napa ngisi jeding? Ya ngisi jeding ya. Angel. Terus ke sapa iki jatah Mbak Lila? Dik Lila. Wesuminggan kula Iya, pinuk. Aja deleh kene munggah sithik. Nah. Lah sebabe? Engko nek mike ilang. Ilange nang ndi, Om? Lah engko nek tiba. Oh, tiba. Sinden kadang-kadang mulai nggawa tas kok abot isine mik kok lho. Tukang son ngantek bingung sijine ning ndi sijine mah kegawa tase sinden. Golek isi podang jana. Wah, jenglengamu jios ngene iki bendina seminggu izin aku, Bro. Kok iso? Ah mrotoli. Ngene. Sesek. Dodok Galdawa ya ngomong protol lah gene. Kowe kok muni protol bongko lah gene sik. Oh bongko. Sing demung nyosotne kowe bongko lah gene. Wong kabeh. Kowe ora krungu sing ngendang muni piye? Sing ngendang muni pripun, Pak? Patake siset. Ah ya ngono ku ya aku wis dadi wong tuwa ya wis muga-muga ndang do sadar. Ketone karo kowe kok do sentimen kok. Sentimen to Pak iki to. Dadi wong urip iki nek iso menyimpulkan iri seseorang itu harus menjadi bara hidup yang positif. Wih, iya. Gayane. Lho piye to sumbangan nek. Oh iya. Layak wong ketok pinter. Terus kayak Mbak. Iba bunga ing atiku. Alhamdulillah. Berdua nano-nano nyanding bisa dadi tombo. Oke. Sembah nuwun ingkang sampun mantau YouTube Sigit Channel Mas Redi Banyakan Kediri matur nuwun. Saking Lampung Pak Igit, wau titip salam. Oh nggih, Pak Mul pamotan nggih salam nggo Mas Jolang, untune kon wet-wet. Nggih. Pak Waris Sugiono Surabaya, salam kagem kanca-kanca CFC ingkang nobar. Nggih. Sembah nuwun Mas Pedet, sore mau MC-ne Pak Mas Pedet. Oh, ngaten. Saking Kendari nderek nyimak mugi acara sedekah bumi dalu menika lancar. Wah, Sulawesi. Sulawesi Pak Igit. Mas Jemblok ST mantau dari Dur Gunung. Mas Jemblok ST iki iki iya. Pak Yoyok Bitingan. Oke, komplit iki do. Pak Purwoko, wah koperasi pangestu, nyimak saking Colomadu. Wah, iya. Iya. Saking salam kunjuk Mas Beng Rista. Wah. Menika pareng fotonipun badhe kula crop. Dikerap. Alah ya. Nggih, nggih. Iya coba kaya ngapa. Heeh. Digarap tayub nggih, Jo? Nggih, Bapak. Tayub ditata karben guyub. Wah. Buka saking Mas Bagas, ayo Gas. Oh, heeh. Lenggah, Mbak Lila kalian Mbak Putri. Mbak Yoga 10 sinden 3 wis kaya ngene. Wah, sing mare banter ki sone kok. Heeh. Dalam kebersamaan iki ngeten iki. Wayangan sing mirsani lenggah gek minimalis ngeten iki wah elok-elok. Kemungkinan wayangan masa depan iki kaya ngene iki lho, Jon. Nggih, Pak Igit. Karena pemukiman semakin sempit, terusan wayangan ya mulai sore engko rampungnya ya 12:30, sore 12:30 ngono kuwi. Nggih, Pak Igit. Ketoke bar 2030 ngene terus. Insyaallah. Nggih. 2030 wis pira, Cak? Regane maksudnya regane. Oh. Sesuai dengan nilai mata uang to, Nduk. Ya. Biyen iki wayang ora ana bayaran duit, paling ijole iki beras utawa jagung ning cikar gabah wae. Biyen nek wong lawas. Nggih, wong lawas. Iya, Mbak Ima tanjake ya, Mbak. Mbak Ima tanduk, nggih. Kene Dik Ima, Dik Ima piyayi kene isih kepengin jenengan nembang. Ima. Iya, Mriki pancen iki pesenan kok. Mbak Ima mungkin dipun aturi lho Pak Igit. Oh iya, Diaturi apa? Ya diaturi nderek to. Terus piyayi ya iso. Iya, engko soal iki nganu Jung, ndang cekak-ceket soalé gamelane sesuk isuk utuk-utuk iki kanca-kanca jam 5 wis do mangkat ning Tajemsari Tegawanu Grobogan. Oh, nggih. Awan bengi sing mayang awan Mas Catur Jaya. Tur mriki prapatan mesake nek badhe wonten anu do mriki kan mesake to Pak Iki. Ya ora wong diplang ning ngarep ora. Nggih to. Sampeyan melu apa ora? Ora. Ora. Ora, Mbak. Mbok melu. Izin. Oh izin den campur sari dhewe ngene. Pokoke mulai Mei iki kesehatane kanca-kanca Cakraningrat dijaga. Siapno. Ampun Mei ya mulai saiki to, Pak. Lho niki wis sesuk wis Mei to mulai. Nggih dereng jane tapi kan gang sedina terus budal maneh. Oh iya, heeh. Kesehatane dijaga mergo job sesuk ku arang-arang. Awakmu. Lak kowe kene ora kok. Ah iki wis pokoke andum basuki Pak Igit. Pokoke kowe melu aku ngono ora apa-apa. Nggih. Kowe wangi usung-usung debok kok. Wah sembarang kula niki. Resik-resik. Kula niki multi talent. Talen apa? Talenan. Talenan. Aduh. Kepareng napa niki Pak Igit, Mbak Ima? Lho nek Mbak Ima ini napa-napa penak Mas Jolang. Oh. Angger iso. Piyayi angger sing ngene iki apa-apa ya penak. Mbak Ima niku nek dereng gubuk asmara sesideman napa-napa niku. Dereng jangkep nggih Pak Igit. Nggih dereng sesideman gubuk asmara tayupe grobokan top. Walalalala. Elok. Putrane sampun pinten Mbak Ima? Sampun 3 alhamdulillah. Alah wis Sik keraya prawan ya, Mas. wah tenan kok. Belah wis telu wae semene cah. Ora ketang wis ketok mbengkir. Ora ora awakmu Ora ya, ki isih ngene kok. Awakmu isih ngene. Nek Jolang niku lho ya ora ngira kowe delokne wis swidak umurmu aja. Nggih Pak Mosok Igit. to, Mas? Heeh. Mas Jolang niku umure 57,5. Kok Kok ono setengah. Lah sasine kan selaku setengah tahun. Setengah nggih. 57 berarti 3 tahun neh umurmu swidak. Dak 3 tahun neh swidak 3. swidak telu. Kowe ayo muni kembar umure Kanjeng Nabi ngono. Gak. Kowe iki berprasangka buruk. Ah jenengan biasane swidak nggih. Dadi umur niku ya ming angka ning semangat harus tetep membara. Pokoke tak dongake Mas Jolang sehat panjang umur. Amin matur suwun Pak Iki. Panjang umur, dawa umure nganti entek wong sampean urip dhewe. Amin. Nek entek wong iki terus nek ning pasar Banggi rak gak ana truk-truk do ngeban to Pak Iki. Ya berarti sak madiane. Ya sak madiane wong mati ku wajib kok. Nggih, nggih. Dadi mula bengi iki wayangan didokumentasi YouTube live streaming Sigit Channel. Kena nggo pengeling-eling anak putu aja sumben. Dadi upama 50 taun neh kak ya aku nduduhke putu-putuku iki Jong, iki mbiyen bapak wayangan ning Mbah Penitisari karo almarhum Jolang. Aku ngono kuwi. Sampeyan wis gak ono, Mas. Almarhum ki ning dikon gak ono kok materai. Lho 50 taun neh iki nek Lah nggih. apa umurmu njaluk 107? Ampun dadi rumatan. Oh iya lah iya. Dawa lho, Mas. Sak madiane. Oh iya sak madiane. Wah, lha wong saiki umur 80 nyabrang bunderan iku wis kudu keserempet bunda. Oh alah. Heeh ya. Sesideman Mbak Ima nggih. Nggih, sesideman riyen. Nggih, sesideman riyen. Heeh. Langsung mawon mboten sah dibawani. Oh nggih, Pak. Monggo. subak Mas. menika. Tak tak dong tak. Mboten. Mumpung ditenggani Pak Sis niku rumane sesideman. Dalu. Wayange dereng wiwit panjenengane pun rawuh. Ya jagani nek ana sing semaput wong bagian nyuntik kok. Sapa lah aku kok sing semaput. Pak Sis jeruk ini nyuntik nganggo jopo montrek ngono do waras kabeh. Wah. Tapi nyuntike kok ajeg nggih Pak Igit. Masih ajeg. Kula teng mriku reti wong telu sing siji lara weteng disuntik nggih bokong, sijine lara mata suntik nggih bokong. Tere apalan nyuntike niku. Apa ya lara mata disuntik matane ya ora. Sampeyan gelem. Aku yo takok, Pak jenengan niku apalan pripun, Pak? Lara apa kok suntike ning nggon. Ilmu kedokteran. Lah itu kan ada Ilmu ilmunya sendiri. kedokteran. Kenapa kok yang disuntik bagian bokong atau tangan kan ada tujuannya, ada maksudnya gitu loh Mas. Jadi gak angger nggon sing disuntik. Ya tanggaku disuntik kemirine bengkong dome kok, Mbak. Balung tok. Oh, edan. Dung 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 leng. Ya kira gas. Sesdeman karya Mbah Sukron Suwanta ya. Dung neng neng non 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 non. Luwe becik patenana timbang biasa Mbak Ima. Nggih, nggih Pak Sigit. Iki ana adicara sedekah bumi mapan ana tengah kutha sesuatu hal yang unik. Jo. Unik tur luar biasa. Nggih, niki nguri-uri adat istiadat. Nggih. Jarimu anane wong saiki mergo ana piyayi kuno. Nggih. Nggih. Pancen ya kaya ngene ya, Trek. Iya. Mbah Peniti Sari minangka leluhur cikal bakal Kyai Danyang Nyai Danyang ingkang ngreksa bumi Tawangsari muga-muga kanthi didongake bareng-bareng mau bengi wis pengajian Mbah Nawawi. Mula bengi iki wayanganku ora ndalil mergo wis diwakili Mbah Nawawi mau bengi. Ene ayo jatahe pengajian ndek bengi iki wis wayangan biasa ngono wae. Wau nggih karnaval barongan. Nggih, karnaval barongan. Wah, luar biasa. Sampai kapanpun Tawangsari iki nggone insyaallah nggone seniman seniwati khususnya Amin. wayang kulit iki tetep ngrembaka. Dadi santai mawon. Mbuh ketua panitiane sinten mawon santai mawon Mas Budi Jingmen tetep wayangan. Ngoten. Oh, saestu. Oh. Iki dalange pirang-pirang kene ya ana aku, ana Dimas, ana Awang, ana tetep wayangan. Nek wayangan aku lak penak, gamelan son kabeh wis semua Pak ya. Mboten samikir, mboten samikir. Rasa mikir, rasa mikir nyewa. Disungi pundak tekan. Oh, wah ya, iya, heeh. Wong jenenge yo ngalap berkah nggih. Teng mriki niki yo jenenge yo isaku dadi warga RT 7 Tawangsari kaya ngene iki. Matur nuwun Pak RT, Pak Solikin. Solikin. Nggih, Pak Lurah lan sedaya warga. Oh nggih, nggih komplit banget nggih. Ya sembah nuwun ya Jojo kapok lho Jo. Oh, mboten, mboten, mboten. Selasa Kliwon nggih. Heeh. Nggih. Kasih selo nggih. Selo. Iki nek ora dirupaka mundhak keseselan barang sing ala. Oh iya, heeh. Weh, kowe ya iso wae. Lho. Karpet iki rupane abang. Apa tegese abang? Abang aku bangga. Lho. Sebagai warga Tawangsari. Sebagai warga Tawangsari gek piyayi kene terus nganake wayangan jenengan terus sing ngasta wayangane ya piyayi Tawangsari. Oh, cagake wesi biru. Apa tegese biru? Bisa rumangsa saurunge ana wong wong saiki wis ana wong biyen utawa cikal bakal. Weh, Godhong kuwi rupane ijo. Ijo iki lho jodohmu ya tanggamu dhewe iki. Kok iso ae. Pager pojok kae cete pink. Pinggir kono kudu mudeng dhewe-dhewe. Oh iya. Iso ae. Pancen dagelan badhok melek. Ya, nggih Pak Igit namung ngarep berkah lumantar Mbah Peniti Sari kula panjenengan sedaya warga mriki panjang yuswa rezeki melimpah ruah ora lokak malah kebak seger waras Allahumma. Amin. Amin ya rabbal alamin. Beliaunya itu juga murid Kanjeng Sunan Bonang. Dadi yo yo siar agama yo sapa-apa pokoke wis ngalap berkah ning kene ya Jo. Nggih, nggih, Bapak, nggih. Serawung karo Kiai-kiai alam mriki. kiai kene nggih, nggih. Insyaallah angger rutin pendak tahun wayangan insyaallah kok tentrem kabeh dok Amin ya makmur. rabbal alamin Gusti ngijabahi. Nggih, nek ora wayangan rugi. Nggih, ora kok sing rugi sinten Pak Igit? Sing rugi aku. Nggih, wong menika kersane tambah gayeng Pak Igit. Ora ana dina kang becik, dina kang iso nglumpuk tangga teparo, iso pejagong awor terus guyon ngeten iki. Nggih, nggih, Mbah nuwun. Kepareng lenggah rumiyin nggih. Engko goro-goro sesi 2. Tak mbacutke lakon. Oh nggih, pun mangga mangga Pak Igit. Iki nganu. Ndoro-ndoroku para Pandhawa iki meh duwe gawe. Oh nggih. Meh syukuran. Wah, ayo padha Bu. Tamune pirang-pirang. Nggih, siap-siap. Ratu satus negara. Kuwi bar syukuran seneng-seneng meneh. Siap, siap, siap. Iya no. Lah. Oh, heeh. Awake dhewe seksi konsumsi. Iya. Wah, iki kudu nyawiske sing apa kuwi ya sing pantes wong sing rawuh para nalendra-nalendra. Ayo, ayo sing kaceket mawon.